yo kena ge perang sang hari. Iki jendela ready iso buka tutup ben sirkulasi udara mlebu tuh ben lancar. Koncone gak posan iki tak kayak modele Sakura yo. Nah, saiki langsung menggok sebagai ngene iki. Area dapure ready, wis level kena gelo ngene. Tapi ning mbah aja kayak ngene yo, nyembur engko ben kono ngene ayo. Nah, iki. Wis full kamian ngene coba. Cek gampang dibersihni yo. Nah, saiki langsung menggok sebelah kanan ngene iki. Nah, iki nang gone kamar tidure jendela loro langsung sing menghadap nang area karpote yo. Ndukure sih Mas, ben sepilo sih. Iso di mode tidur, mode peteng dedet yo, mode padang. Yo, iku AC-ne ready. Cecepane maksudnya, iku AC-ne pen nggo dhewe, selo apa durung free yo. Ha. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Oh. Iki nang gone kamar kedua kurang lebih padha lho, ndukure pentol dhewe yo. Ha. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine, kiwa tengene wis keramikan separo yo. Besine nggak duduk, screenshot ready, shower ready, keramik karing ngene. Iki engko iso digawe mesin cuci nang kene yo. Iku pembuangane iku apa keramik karing ngene. Nah, saya langsung ya tak. Cerita nang kene, nah orang tamu kene yo. Iki mangko omane regane 250 juta, ukurane 5 kali 10. Untuk sebuah lokasi bandene wis, mereka mateng kamar kan yo. Wis meneh kaya sih, bleng rego. Mas, lampu jam rental. Ngopi.